Ayo Mbak Yola Ayu, ayo arep ajar nembang jenang gula. Oh, putrane Mas Taslim Mas niku. Taslim pake suarane jos kaya ngono. Genah ya anake wedok ya apik. Ayo. Mesti ya. Kari iso omong apa ora Nah. Pake apik, mesti anake ya apik. Nggih, nggih. Buke ya penyanyi handal. Ayo. Nggih. Buke Mbak Unik. Ayo. Mbak kelas pinten Mbak Yola? Kelas 3 Tiga napa? SMP. SMP. Niki tasih PAUD niki. Lho, Dara. Anu Pak pun minggah niki tahun niki TK kecil, Pak. Syukur ya. Seragame piye lek TK kecil iki? Mboten beto. Mboten beto. Kelas pinten mau? 3. Iya. SMP. Iya. SMP. Oh, SMP. Nggih anu pun dangu lek ajar teng sanggar. Aku kan ora tau mantau to, Mbak. Empun. Udah lama belajar. Udah lama sih. Oh iya. Udah lama sih. Nggih, nggih. Iki adike pengen ngerti swantene jenengan. Oke. Adik. Niki lho Didik niki lho nggih. Ayo. Iya, ayo Kak. Sekarang. Hah? Sekarang. Besok Kak, besok. Oh ya udah. Aku tak rono, rono. Iki rekake ngancani. Iya salim sikno. Kaya pantes ae ora ayo. Masa aku sing Mbak Yola, mangunggah rene. Enteng kuwi. Aja munggah dhewe. Sing ngongkon sapa? Kok cenangan mudune. Mudun. Masa dugak kene. Mudun ya. Ayo. Alah, alah. Piye cara ngunggah kene? Ah, junjungan Mbak, enteng kuwi. Aduh wedi aku. Kuwi 2 kilo kotor kok ayo mungan. Junjung, enteng. Nah. Dah cucuk Kak. Cucuknya gak apa-apa lah. Sik, kowe iki Gak apa-apa. Kaya mbokmu kae lho bantingi aku. gelem ora, Nduk? Gelem mboten? Nyapa? Mboten, Pak. Gila, heeh. Aku apa gilani to? Ora gelem ya munggah dhewe cek lek ngono. Ayo. Oh, alah. Sacilik lho tiba. Saya wis munggah ping 3. Waduh. Pamer ora. Niki lho Kak. Iya. Dibawane apa, Nduk, Mbak Yola? Dibawa nih. Bawa no mboten? Bawa Mboten, napa mboten. langsung ngoten lho. Langsungan. Oh, langsungan. Nggih. Oh, padha karo pakmu kuwi berarti. Iya, langsungan. Wis padha karo mbokane ya. Heeh to. Ora tau nggo pemanasan kok. Monggo diaturake coba iki Mbak Yola. Jas. Bapake pancen penggirong top, mboke penyanyi profesional. Profesional nopo? Laris lho Mbak Kune. Nggih laris mergo gembredeke kuwi kok. Sing ngajari sapa Nduk Yola? Papa. Papa. Hah? Apa nyeluk pakmu iki piye? Papa. Terus ya nyeluk mbokmu wae, Mbak Unik ae piye? Mama. Mama. Oh, papa, mama. Terus piye? Iya. Mama lagi ngapa? Matun. Ayo. Lah papa kemana? Ngarit. Ya ora cekrok. Ayo. Tambah ono Nduk aja mung papah ngono. Lah sinten? Papah Gun ngono ya. Kok papa Gun nih? Mas Taslim lho. Gundul. Oh, gundul. Apik suarane kelas 3 SMP lho kaya ngono jan Nggih. Nduk. Ayo. Cita-cita pengen dados napa, Mbak? Sinden. Oh, sinden. Nggih. Ya, wis muga-muga kasembatan ya. Amin. Sinden sing apik. Serasa kaya mbokmu nyel-nyelan kaya. Turuno papahmu. Iya. Heeh. Wonge alim, wah kalem. Iya. Ya alim. Alim. Angon limpe. Ayo iki calone sindene gelar pamayang iki, Sok. Ayo. Ya, iki gelar. Oh. Ayo. Kalau gelar sing mayang aku kan kari ngruwat. Ayo. Karo dikuyo-kuyo yoga ngono ae. Mbah nang lekas Mbah. Ayo. Ayo Nduk, Yola terus Cahayu. Wah, apik tenan. Satu siswa Madangkara. Nduk, nene Nduk. Generasi penerus. Iki Nah. Om ki ya ternyuh karo sampean. Ha, iki minangka tandha tresna. Neng kono SPP-ne pira ta ning kono kuwi? Neng kono lho, Madangkara lho. SPP-ne pira ben sasi? Ora ngerti. Enggak tahu. Ya 50.000 neng kono SPP-ne. Ya, petang sasi. Akeh ora? Akeh ora? Gumun ora? Gumun, gandeng kowe gumun ra sida malah ya.
Lah gumun kok ngerti dhuwit iso. Ah. Ayo nya. Ketoke nang Pak Embuk era tau Sik, dikek. ya apa sik kudu jelas. Ya apa aja dikekne pakmu. Ndak nggih tuku tas engko malan. Ayo. Buat Oh, tas wis beli dilem kok. Ya apa? Ya apa? Gitu ku apa ora tau tuku tas. Nggih. buat Akhir beli suwek makeup dilem. baru. Cak iki lho, Cak. Cak Cak. Dalam. Iki lho nggih tuku make up. Heh? Kowe ki SMP. Aja make upan sih. Saya kan penyanyi. Loh. Weh. Iya, weh. Oh alah, kowe yen pas nyanyi. Heeh. Oh iya, yen pas sekolah rasa make upan ya. Mboten. Kaya mbokmu dhisik iki SMP make upan meteng sik to ora urung ya. Tanduk Cahayu, nggih tanduk Nggih, Tresna matur ya. suwun. Yang sami-sami, wah jan luar biasa Eh gitu. salim kabeh sih, no, salim. Salim karo ibu. Nah. Ya. Dan pinter e. Minta kaya apa Nah, marane wong karo- tuane iso. Lah, kaya iya ngene toh. iki. Lah. Wes, iki. Nggih, wis. Ini, shh. Mas Salim. Alah. Wes, Asline tuwek kowe kok iso gelem ngambung tangane. lah gede kono lho, Pak. Biasane kan sing cilik ki nyayang tangane sing gede. Heeh, wah. Berarti kula nyayang mriku ya. Mbak Kuni, Luar biasa. Sulek kene kurang sinden ngono tak jak lho ya. Siap ya. Sinten sing dijak? Sing niki napa mboke? Mboke nggih apa ora. Ayo. Ya anake sing Wah, kaya ngono. putrane to. Ayo. Nggih. Ayo. Wo karo bapake ra oleh. Lah Karo papake ra oleh. Lah enten napa kok ora? Lah papake kan ngerokok. Anake kan ora seneng lek bapake ngerokok. Oh iya toh? Heeh. Ora seneng. Bapakmu ngerokok enggak boleh? Heh? Oh iya, gur klecam tok. Oh ngono kuwi. Padha pake ya takoki gur klecam ora jawab apa-apa. Mulakno nganti botak iki sunen iki sing wedok. Lah, iki enek gebrakan sing luar biasa nek. Pripun? Iki lho, kagem Pak Dalang sak rombongan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nyuwun pangapunten saderengipun. Lutfiana Sukesi Saputri niki nusul badhe nderek gladen. Iki bocah iki dari Wonogiri Giri Tantra sing wis viral ning YouTube. Walaupun dia adalah seorang tunanetra, yen kowe krungu suarane genah kowe njilingi, Cak. Lho, lha napa niku swara menungsa apa bledek to, Pak? Kok iso Saka- krungu suarane iso jelingi niku. Saka apike suarane. Oh, ngaten nggih. Nah, nanti bocah Mbak iki Lutfiana Sukesi. Sukesi Saputri. Oh, Mergo suarane cengkoke niku fotokopine Bu Kesi kuwi. Oh, kula kinten putrine Bu Keksi. Heeh. Dadi pek angkat maksudnya. Nggih. Diangkat rono rene ngoten. Kowe rene tak idoni. Angel men dijak amang. Endi, Nduk? Ora Endi, saiki Nduk? dalane di loro gomen to. Ayo. Armidoni. Gomen iki basa apa? Apa enek wong tuwek kok gomen. Ayo. Nggih. Endi, Nduk? Duk Lutfiana kene Cahayu. Wah, nggih, ijan. Monggo Mbak Lutfiana. Mriki. Iki asli saking Wonogiri nggih. Giri Tantra. Oh, Giri Tantra. Nggih. Giri Menika Tantra. ugi kulaturaken dumateng Pak Hari Dunat Jatinom Klaten ingkang kepareng monitor. Insyaallah arep nanggap. Amin. Ayo. Amin. Yes. Nggih. Buka. Anu medal mriki nah, medal mriki. Nggih, mriki Nak. Wah, jan. Nggih. Nggih. Mbak Unik sing suminggir sik. Heeh. Iki sebagai apa ngedal-dangi dalan nang kono kuwi. Sebagai ora. Oh, alah. Saiki sopire iki to. Bojomu lempoh to? Ora. Nggih, golek. Nggih alon-alon Mbak Lutfiana. Nggih. Estu Bapak Ibu menika swantenipun nggih sae kalih Mbak anu wau sami men nggih. Mbak sapa niku jenenge? Bayola. Yola. Nggih. Yola. Kudu ibate kan nggih. Nduk, ngene. Nggih. Nggih. Lan-alon. Nggih. Lan lare-lare ingkang kados mekaten menika kathah sanget yang mempunyai prestasi di bidang seni. Wingi teng Jakarta niku wonten sapa jenenge? Mbak Safia. Safia Nun Sewu tidak punya tangan dan Kaki. kaki. Kaki, Sebelah iya. nanti biar Sebelah kiri. Kanan kiri ya. to lali kula. Tanpa tangan dan kaki kiri Nggih, nggih. ning suarane luar Jos biasa. nggih.
Niki Mbak Lutfi mikipun. Nah. Nggih. Nggih. Majenge mriko, majeng. Mriko. Riyen nah, ngoten lho. Aku arep nglage kene tanganku ora tekan. Iku tak cengkiwing tok, tak geret klambine. Ayo. Lah aku ora tekan kok ya. Pengetan. Sinden nek dicengkiwing. Sugeng dalu Mbak Lutfiana. Sugeng dalu Pak Haji Cahyo Kuntadi. Lah nggih. Niki mau kalih sinten tindak mriki? Kalih bapak, kalih uti, kalih kakung, kalih mama. Oh, Mama. Oh, nggih. Kalih Bapak, Uti, Kakung, Mama. Kelas pinten? Kelas gangsal. SD. Nggih. SD. Seneng nyinden. Napa? Seneng nyinden. Nggih. Sebabe napa kok seneng nyinden? Ngefan kalih Bukesi Rahayu. Weh. Piye? Ngefan Bu Keksi. Heeh. Mergo swantene napa pasuryane? Suwantene kalih cengkoke. Oh, nggih. Swantene kalih Sik cengkoke. pertanyaanmu Napa? swantene napa pasuryane iki ora penak blas we. Lah pripun to? Pasuryan ki wajah lho, mongko ndeloke lak kudu ngangge mripat. Nggih. Kok iso takonmu pasuryane apa swantene lho. Lah iya to. Ayo. Piye to Ki? Ayo. Takon tak geleme dhewe ora. Ayo. Ayo. Terus badhe nembang napa Gendho Lutfi? Nyobi pangkur Semarangan mlebet langgam sambung wanci dalu. Lah. gitu. Pangkur Semarangan. Heeh. Pokoke semua kalah karo Bu Keksi. Engko bablaske sambung wanci dalu. Iya, itu kayak apa? Pun, monggo. Oke. Ya, Nduk. Ya. Mingkar mingkuring angkara. Tepuk tangan kagem. Luar biasa nih. Anugerah Tuhan yang sangat hebat. Nggih. Elok. Akarana karenan marati siwi Awas, ngambah nada tinggi no, ngati-hati. Tarik napas, Nduk. Konsentrasi penuh, yuk. Luar biasa, Jos. Tenan kaya kuat mongko nada tinggi ora angger sinden iso. Leres niku. Ora mungkin kabeh pesindan saged ngenten niki. Lah iya. Sing nampa 100 ki urung karuan iki mau ya. Kuwi malah dhek sak ndurine ra iso medun. Ayo. Malah sak ndure ayo. Terus, Nduk, ayo. Aku ternyuh campur gemes. Rasane ini kaya pengen mateni uncek malian. Ora sapatene sampe tak mati dhewe. Mutung ora mutung. Bahar disile bojone terus arep mateni. Ale-ale kok. Ya, Nduk, terus, Nduk. Sinukarata mereh kretarata makaratine ilmu
Sepisan malih nyuwun tepuk tangan para lenggah untuk anak kita Sofiana luar biasa. Nah, nggih adile Gusti Allah ngoten niku. Ayo. Nggih elok tenan bocah kaya encing kok ya padha karo Bu Kesi lho. Plek. Ayo, wah jan. Jan mengke dados putrane jenengan mawon nggih. Ndak wis tak jenengi ya tak tambahi ya. Lutfiana Sukesi Saputri wis. Oh tambahane saputri niku. Sukesi. Oh Sukesine. Karo Saputri. Iya. Coba nggih eloke kaya ngono lho. Jan luar biasa. Keagungane Tuhan. Yakin lan percaya ana kekurangan mesti ana keluwihan. Contone nggih kados kula kados Mbak Lutfi. Heeh, betul. Lutfiana nggih. Ya Nduk, langgepipun sambung wanci dalu. Nuwun jan marai trenyuh, marai prihatin ning mongkok ning marem. Hayo, Mbah Hardi nggih pripun? Wah nggih niku Nduk kuwi lho ana tandha tresna saking Mbah Hardi. Mbah Hardi. Matur suwun. Sembah nuwun Mbah Hardi nggih, sehat-sehat panjang yuswa. Berkah barokah. Tresnan kaya ngono kuwi. Sik Nduk, gandeng sampean lah remen karo suarane Bu Kesi, ngefan karo Bu Kesi to? Nggih. Pengen napa mboten entuk apresiasi saking Bu Kesi? Nggih. Nggih. Ayo matura Bu Kesi, ale-ale, ayo. Coca-Cola, Sprite ya. Aduh. Nduk, Dalam Bu Kesi. Lutfiana. Nggih. Ya Allah, Nduk, suaramu kok apik kaya ngono kuwi lho, Nduk. Bu Kesi iki sampe nggumun. Kuwi proses latihan piye kuwi carane? Mirengke Bu Kesi teng YouTube. Masya Allah, namung mirengaken saged nirakaken kados ngaten niku. Nggih. Bapak, Oh. iki ya ndak luar biasa yen ra kanugrahane saka Gusti Allah, ora mungkin bocah dadi kaya ngene. Nggih, pramila Dik Lutfi muga-muga besok iso nerusake kebaring kabudayan khususnya ilmu sindenan ya Nduk. Nggih. Kembangno Amin. sindenan ning Wonogiri kono, muga-muga sampean dadi sinden kondiang ning Wonogiri, terus sampean iso mulang kanca-kancamu sing apa kuwi disabilitas. Lah, sapa ngerti engko ning kono kanca-kanca sing tunanetra, disabilitas liyane kuwi iso mbok bangun, mbok kembangke dadi seniman-seniman hebat ning Wonogiri sehingga kabeh ekonomine anak-anak disabilitas iso terangkat kaya sampean iki, Nduk. Iso ngewangi wong tuamu. Dadi sinden kuwi penak lho, Nduk. Bayarane sewengi 1 juta lho, Nduk. Kuwi dadi sinden iku cucuk. Mula anak-anake tiyang mriki timbangane panjenengan anake dadi napa-napa. Mang sekolah ke sinden teng Madangkara. Dadi sinden iku cucuk timbangane derep Bapak Ibu. Saestu Oh, tibake iki gur arep promosi ta iki mau. Ora marem lho Mas Unja ngerti. Nggih, leres. Ya Mbak Lutfi kaya ngono kuwi apike le nyuwara. Tur ora Nah. tak kabari ya ora tak aturi rene parandene keroyo-royo Hiritantra ki adoh tekan kene. Lek karo Mbah Hardi ora disangoni njajal nasibe piye ngono ya. Ayo. Nggih niku anu katun jenengan kok. Lah piyayine lho, adike ngefane kalian Bu Keksi. Direwangi doh kono doh kene pengen kepethuk karo Bu Keksi. Lah kok bojone meneng ayo kebangetan to. Ora penak. Omongane mulai ra penak iki cek ora. Kowe ngerti ora iki wayangan ngene tangga. Nggih leres. Heeh to, ngerti to ngene tanggae piye? Ora mungkin aku terus pasang tarif kaya ning jaba ora mungkin. Mboten mungkin. Sampeyan omahe adoh to? Dan kula Karamandan nggih. Nah, tegese sawilayah. wong Jaten, mesti tanggapanmu ku mesti normal. Mosok Nggih. ora ketang 200 ora pengen naik bocah. Anu kula wau disangoni bojoku 50, Pak. Anu Bu utang 150 riyen. Ayo. Engko tetep ana tanda tresna saka Nggih, Kesi, nggih, tanda nggih. tresna luar biasa untuk memberi spirit semangat supaya Gendut Lutfi ini untuk selalu belajar dan belajar mampu mengangkat harkat martabat tidak hanya Wonogiri, ning Jawa Tengah dan Indonesia. Amin. Nah, khususnya kon pesinden wonten Nggih. kabudayan Jawa. Angel nggih golek ngenten niki-nikian. Ayo. Sing normal-normal rong karuan kok iso suarane jos ngenten niki. Jadi bojomu ya iso nyinden. Wah, nyinden napa? Ngunak-unake sing lanang kuwi cethok. Bu Kesi ajeng nyambung melih napa? nggih, kula nggih badhe ngaturaken panuwun Nduk Lutfi. Bu Kesi matur nuwun banget. Aku ning kene lho, Nduk.
Bu Kesi matur nuwun karo Kula sampean. ngertos Bu Kesi. Cahayu matur nuwun banget sebab sampean wis tresnani Bu Kesi lan tresnani pesindenan iki. Mula bebungah saka Bu Kesi, siji lumantar donga, ping pindho tak sangoni ya, Nduk. Ning aja ngitung nominale ning hitungan keiklasane Bu Kesi ya Cahayu. Mboten sah Bu Kesi. Alah tenane lho. Masya Allah, apike kaya ngono. Kuncek iki lho, sawangen angger mlaku malah kaya kotak amal deh. Rasane Kowe kena celengan. contoh sangone ora kersa, ora gelem. Gelem mo. Mboten. Lho, lha enak apa? Kula niku kepanggih Bu Kesi mawon pun marem. Oh, luar biasa. Ketemu wis marem. Belum memikirkan materi. Nggih, anu, Bu ditampi mboten? Oh, anu. Nduk, Lutfi. Bu, bukmu ngomong tampa ngono. Mboten nggih. Mas Unjak, Dalem. engko sampean aja keri lho ya. Cahayu iki disangoni bebungah saka Bu Kesi, tinggi tumbas, buku potelot. Matur suwun Bu Kesi. Soleh Potelot. Pak Cahyo. Mbok ya pensin apa? Potelot. Wah, ketok Tuku desa. potelok karo tuku kasut. Kasogi. Soleh Pak Cahyo ndalang cedak-cedak Solo Raya, Wonogiri, neng Klaten, Boyolali lek mireng jadwale nyusul wae ya. Nggih Bu. Yen Bu Kesi kesupen ngelingke ya sampean mengko kan sudah nomor WA-ne Bu Kesi to. Nggih. Nah, ngono kok sampean iso nge-SMS Bu Kesi, ngabarke Bu Kesi. Ngetik to maksudnya, ngetik to? Heeh. Sik, SMS. Nduk Lutfi, lek ngetik ngono WA ano piye, Nduk? Amit Pesan wae. suara Pak Cahyo. Oh, voice. Voice Nggih. note. Oh, Zaman Voice gaul kok. Zaman kok. gaul kok ngetik. Voice note. SMS. Potelot. Mboten kira anu. nggih mboten napa-napa lah. Iki kecorek Stephen sik. Saya toh Pak Unjak, sampean Dalam. ngerti ora? Aku ki pancen wong kuno. Aku ki wong lawas. Lahirnya Bu Kesi tahun 53. Niki masa 53? Heeh. Ada kaya umur 17 to, Bu. Oh. Keren ya? Pak Yoyo terus abang ireng. Tak omongi to. Pripun? Bojo kuwi ora tau lho ngelem aku kaya Bu sampean kok rasane kaya umurmu kaya 17 tahun ini enggak pernah lho. Malah sampean lho. Gemes aku ya ampun. Makasih. Makane aku dhewe ya ora tau ngelem bojoku. Lah ya, Nduk Lutfi. Halo. Biyen sekolah mboten? Libur. Libur. Belum masuk no ketoke. Omahe Pak Cahyo kuwi kok kene cedak banget. Ora pengen mampir mumpung nek ana suran. Mboten ngertos. Engko diparingi kebaya karo Bu Kesi, ya. Mampir ya. Mengke mampir daleme Bu Keksi ya. Nggih manut uti kalih mamak to. Ndi utine pundi? Jenengan? Sing niki utin apa mamake Uti. niki? Uti. Oh utine niki. Mampir Oh, nggih. Utine. Mampir nggih. Lho aja insyaallah. Mampir nggih. Mampir nggih. Ah, uti pokoke mampir. Benci mumpung Mampir. cedak. Mumpung cedak Nggih. mriki mangke. Kalih Bu Kesi badhe dipun paringi kenang-kenangan kebaya. Lho Nah, niku. kebaya tahun 53 Dik. Saya ketelu lho. Bu Lahir. Kesi kelahirane 78 saya ketelu lho. Kok sapa? Jenengan kok mentra-mentri terus lahiran 53. Nggih matur nuwun. Mboten. Iki kok nganti rampung to, Nduk? Lutfi. Nggih insyaallah. Oh, kok Pak goro-goro Cahyo. nembang neh ya. Nggih. Nggih, saiki pinarasik, pinarasik. Engko apa iki jenenge karo nglaras bar niki sing mayang jiglok, niku jiglok. Ah. Mas gelar pamayang nyun izin karo Mas Wahid. Turun. Mangke anak kula sing barep men ngewangi nyambut gawe bapake. Nah, dadi sing mayang ki putrane jenengan, Ah. sindene esuk ya iki karo kuwi. Heeh. Iki Dik Lutfi karo Dik Yola. Heeh. Dagelane sapa? Dagelane kula Lah awakmu kok sik ndagel? kirangan. Nggih tese to, tese. Iya, semangat ya. Wah, aku sak umuran kok rumangsane. iya. Malah kowe luwih junior ya cek ya. Junior. Sampeyan nganti gara-gara to? Nggih ngantos tancep kayon mengke nggih. Lah ngopo nganti biasane bar gara-gara mulih ya. Biasane kan ngoten, memang ngantos tancep kayon. Mampir Neng ndi? tengene jenengan no. Oh, arep ngene apa ning kene? Ah terus ajeng paringi kenang-kenangan. Oh iya, potelot ya. Oke, kali setip niku.
Nggih matur nuwun mangke dipun lajengaken nggih. Muga-muga keluarga besar Bapak Wahid Sidik Kristanto tansah pikantuk pengasih saka Hyang Agung. Amin. Ya ngono ya, Mbak. Ya mbatutne gelar citra tak dherekake. Putus sing tupaku melem ning nyata ngapeke Nangku sagung jajahan Oh